Kita kembali berjoget bersama cantiknya Indonesia bersama Singo Mangkolo. Tanpa mak cinta dijabule solan paman ngedelan pak sing anoman utawa digede elakan kada diopong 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 kada diopong. Juga diucapkan terima kasih dari Semar Guruan Silat yang pada malam hari hadir dari Ikatan Kerasakti Indonesia, juga dari BKSI, juga dari teman-teman dari Satria Nusantara, juga dari BI yang berkolaborasi demi nuansa panggung yang berbahagia, demi nuansa yang damai. Sekali lagi pemerintahan Sidomulyo ucapkan matur nuwun dangyuk atas kehadiran panjenengan. Tetap jaga situasi aman terkendali bersama Singo Mangkolo Putra Kareta Tumpak Baru Sidomulyo, juga bersama Putra Baratama Indonesia. Gotong royong nyambut gawe hatiku kayuyung arek nambah-nambahi ayu dasar ayu lencet kuning mukalatiku dadi kamu kowe
donya Joko marat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kabeh didhauke iya bagus sing padha piye Joko marat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya ela elo sirama menyang Solo oleh payung muga kajen loloba wong mati ora obah yen obah ngenteni bocah lek urip golek duit apa salah Ajen loloba wong mati ora obah yen obah ngenteni bocah golek duit Nuwun inggih mekaten kala wau nggih pagelaran damel ngregegengaken swasana wonten adicara halal bihalal ingkang kagelar wonten lapangan Papingan Sidomulyo sesarengan kalian pemerintahan Sidomulyo saking keluarga besar Karang Taruna Maju Mapan
ingkang dipun kendhalaaken dening pendheripun Mas Aris Bowo Marikan sumrambah taperangkat ngaturaken wilujeng dalu. Mas Aris ngaturaken wilujeng dalu saking putra Baratamaso Singo Manggolo sumrambah pendheripun para kadang ingkang sampun kepareng angregaken swasana wonten ing dalu menika boten langkung ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin. Ahlan wa sahlan fiudarikum, matur nuwun atas kerawan panjenengan. Semanten ugi diucapkan selamat malam kepada Linmas Satuan Gaman Terpadu yang mengendalikan acara pada malam hari ini untuk menata parkir, ya tentunya yang hadir pada malam hari ini dari Ngunut Tulungagung, Sendang Tulungagung, Kerapia, Jayan, Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek, diucapkan terima kasih atas kehadirannya. Dengan situasi aman terkendali, kerja bareng antar perguruan se-Indonesia, ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya. Singo welcome good night IPSI, Ikatan Pencak Silat Indonesia. Dengan situasi aman terkendali, negara kesatuan Indonesia bersama wajib nalikane nandang susah sapa sing ngancani desa mono aku nate setya ing liya ya mas ayo wanita gawe ku jiwa aja lali marang aku iki done mas nalikane anang susah sapa sing ngancani desa mono aku nate kono pada setia yoni mas tereng ate gawe kelolan gawe kuciwa
Sidi mesti nasu banturang ngajak padu Mas Agus. Ya, monggo. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Niki gantos kanca-kanca saking Putra Baratama. Krana wedalipun dibagi-bagi. Ngoten nggih? Wah, nggih